Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Sugeng pinang malih pamirsa, kalih kula Oktarina, temtu mawon ing program kesayangan kita nggih, Pawartos Jawi Hono Caraka TV. Kathah informasi sampun kita rangkum kagem ngancani wedal santai panjenengan antawisipun Sawi Trihan, model saking Indonesia, ingkang go internasional. Kain tenun khas suku daya, ingkang dipontado saged ngusir sihir ilmu cemeng. Jelajah budaya, putangan matah lebet pamentasan calon narang wonten Bali. Amirso, Meniko, pawartos jawi. Pamirsa Tiyong Hawala Nusantara kagungan sejarah ingkang cekap panjang. Milon damel akulturasi budaya ingkang saestu warna-warni. Bab menika kagambar wonten pameran kongsi ingkang salajengipun badhe kita rembak kanthi langkung jangkep. Boten namung menika kemawon, kita ugi badhe ngrembak malih babagan prestasi putra bangsa ingkang kasil niti karir dados model internasional. Nah, pemirsa kita simak carios inspiratif pun menikah sedoyo pawartosipun. Pamirsa tahun tawes wakdal rumiin Museum Nasional ngawontenakan satu pameran. Engkang nampilaken patunggilan budaya Tionghoa lan Nusantara. Langkong pameran menikah, Pengunjung sakit meresani kados pundi budaya Tionghoa Derek damel pagesangan masyarakat Indonesia wiwit dango Kata barang engkang tipon pameraken nilai saking foto dangu, pirantos bebrayan, nantas karya seni. Sedaya dipun susun supados pengunjung saged si cario sejarah kanthi gampil lan kremenaken. Kalebet lari lare, -lare ngiras ugi tiang dewasa. <tik> Wontenipun pameran menika dados bukti menawi benteng budaya boten dadosaken tambengan kagem gesang sesandingan malah saking bab seje menikah nios kasugihaning budaya ingkang sak menikah dados perangan saking pagesangan sedinten-dinten ing masyarakat Indonesia Pamirsa so, kawitrikan juga kawigatosan gatosan donya mode kalian kiprahipun wonten panggung internasional model asal Indonesia meniko sukses nembus industri fashion global amargi gayanipun pun ingkang unik dan kapribadani ingkang kiat malah asmani pun meniko dipun tepang wonten ing secacah negari Wontenipun wiwiti saking ajang pados bakat wonten ing salebeting negari. Lajeng mindhak wonten ing sacacah pemotretan lan fashion show ing Jawi negari. Piyambakipun uginate tampil lebet kampanye kagem merek ingkang sampun muncul lan ugi mlampah wonten runway bergengsi menawi talenta Indonesia menika saged saingan wonten ing level donya. Premenika ugi dipun tepang amargi nyaosaken identitas budaya Indonesia kelangkung karyanipun. Nggih, kelangkung ibusan ingkang dipun agem utawi pesen ingkang dipun aturaken piyambakipun asring medahaken keberagaman saha nilai-nilai saking tanah air. Nggih pamirsa, patunggilan antawis kalih etnis ingkang benten, kasunyatanipun saged ndatengaken saestu kathah tilaran budaya. Kanti wontenipun pameran kongsi menika, saestu maringi kawruh masyarakat bab sejarah kekalihipun mesti kemawon badhe nambah. Lan bab menika sae lho kagem ningkataken raos toleransi lan temtunipun kesuksesan sawitrihan ingkang kasil tampil wonten runway bergengsi donya dados satu galing pencapaian ingkang luar biasa. Pemirsa derek bingah nge, dados wargi Indonesia, semangat terus nge sawitri. Pemirsa kita dilarakan informasi kalau wau salah pun kita badi jengkar kagem ngerembak kain tenun istimewa khas suku Dayak Benuak. Engkang tembungi pun menikah saged musir sihir ilmu cemeng lho Pemirsa. Penasaran nge? Kita simak pawartos sajang kepipun. pemirsa, kain tenun khas suku Dayak Benua inggih meniko ulap doyo. Boten namung dipun tepang amargi kain dahani pun kemawon, nanging ugi amargi dipun pitados kagungan kegiatan spiritual. Kagem masyarakat Dayak, kain meniko sanes namung ageman, nanging simbol perlindungan saking babat gaib, kalebet ilmu cemeng. Motif wonten kain tenun ulap doyo limrahipun gambarakan makhluk mitologi, alam, lan roh leluhur. Proses pendamelanipun ugi dipun tindakaken kalian keba ing pangurmatan soho ritual adat. Pramilo, bab meniko engkang dadosaken kain meniko dipun anggap sakral, sarto kagungan kegiatan magis. Niko asring dipunagem lebet upacara adat, pengobatan tradisional, ngantos dados pelindung ing Griya. Kata engkang pitados menawi ngangge kain tenun ulap doyo, saged nangkal gangguan roh jahat sarta energi negatif. Wah pemirsa motif kain ulat doyo kalau wau kapirsan unik-unik pisan gih. Kejawi meniko makno simbolik ugi lebet sangat. Menapa malih coro pendamelanipun pun dipun tindakan kanti ritual adat. Saingo patut mawon kain meniko dipun anggap saestu sakral dening masyarakat daya. Kulo dados lajeng kepengen kagungan setunggal gih. Pemirsa sesampun ipon pawartas jawi badewang malih kanti informasi menarik sanesipun.